Diwang Sukmono mati luwih ono sasminta ningsun jagat wasisane Ubadara paman paman Haryo Sengkuni kaprayogakno anggen jengan kula enggak wonten ing Datulya Negari Ngastina paman Patih Ploso Jenar kawula ana nun Anak Prabu sampun boten kirang prayogi wiswanipun ing abdi kepatihan namung dereran sak samunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumungkem ing pangabektinipun ingkang bapa kunjuk ngersa paduka Anak Prabu Ngastina nggir Anak Prabu Duryudana sampun lo tampi agaryo bombong raos ing manah mboten langkung kasekake cakno anggen jengan dikula enggak paman Ploso Jenar kawula ana nun ing nggih Anak Prabu sampun boten kirang prayogi piswanipun ing bapa ing kepatihan wonten ing Datulya Negari Ngastina dinten sak mangke menika nggih paman Haryo Sengkuni nggih bapa Prabu Durna mugi kasekake cakno anggen jengan dikula enggak wonten ing Datulya Negari Ngastina dinten sak mangke menika bapa Prabu Durna Astaga swalasila bertapa swalu kimbal sumarante sumarante hawala hawala kula nuwun nggih nggih sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang bapa ing Sukalima wonten ing Datulya Negari Ngastina namung kepareng ingkang bapa ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang bapa kunjuk ngersa paduka Anak Prabu Ngastina nggih Anak Prabu Duryudana sampun lo tampi agaryo bombong raos ing manah mboten langkung kasekake cakno anggen jengan dikula enggak bapa Prabandana kula naknan kula naknan sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang bapa ing Sukalima dinten sak mangke menika wonten Negari Ngastina nggih Anak Prabu Duryudana menapa dene Kakang Prabu Karna ing Awangga mugi kasekake cakno anggen jengan dikula enggak ingkang raine diambabaraken wigatosing pasiwakan Yayi namung estu padha dawuh paduka Yayi Prabu Ngastina namung dalan saksamunipun kemarin kula ngaturaken salam taklimipun ingkang rupa kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu kadang kula Ngastina sampun lo tampi agaryo bombong raos ing manah mboten langkung kasekake cakno anggen jengan dikula enggak Kakang Prabu Karna ing Awangga kawula nok-nok sampun mboten kirang mlegi wiswanipun ingkang rupa ing Awangga wonten Negari Ngastina dinten sak mangke menika Yayi Karto Marmo prayogakno menika ngadeg. Lut dadi. Sampun mboten kirang prayogi Koko Prabu kepareng kula ngaturaken sembah. Sumangga ing pangabektinipun ingkang rayi kunjuk kersa paduka Kanjeng Koko Prabu. Jimat semban kula Koko Prabu pengayoman kula. Dimas Karto Marmo wis tak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Wratakna mring kadang ingsun kang bodha kantung sebo jroning Datulya Negara Ngastina. Kawula nuwun menawa ing sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat. Kula nuwun sewu nggir. Semung kaget raos ing manahipun ingkang bapa ing kepatihan. Kurna dinten sak mangke kula nampi timbalanipun paduka Anak Prabu. Supados angrake tata pagelaran wonten ing Datulaya. Tumunten angrawuhaken sangganing para pinisepuh miwah para nayaka punggawa Negari Ngastina. Kagiyaten manahipun ingkang bapa dereng paripurna tumunten paduka sampun kepareng pinarak lenggah madaning Datulaya. Menapa wonten badhe miwah menapa badhe ingkang dipun ngendikaken dening Anak Prabu Ngastina. Kepareng ingkang bapa nedya ngangrungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda utama paduka Anak Prabu Ngastina nggih Anak Prabu Duryudana. Semanten ugi ingkang bapa ing Sukalima nggih mboten wonten ingkang gumana musik salebeting manahipun ingkang bapa. Namung tambuh-tambuh salebeting manahipun ingkang bapa ing Sukalima baya wonten wigatos menapa. Dene paduka Anak Prabu ngawontenaken pasiwakan ingkang benih kan adat ingkang sampun. Menawi kepareng kawedharing kathah tumuntun kababarna, nanging menawi ditumraping para kadang sentana monggo kula dherekaken manjing salebeting kedaton pepanggihan catur netra lawan ingkang bapa ing Sukalima nggih, Yayi. Nadan ingkang rawuh ing Awangga semanten ugi kula cemadhong dawuh timbalanipun paduka Yayi Prabu Ngastina. Kepareng mambah barono ingkang sejati dhateng rawuh ing Awangga. Kula nedya midhangetaken ingkang tetela Yayi Prabu Ngastina. Lho mboten badhe ngrembak babagan Negari Ngastina. Kula mboten badhe ngrembak kawula Negari Ngastina miwah. Kula mboten badhe ngrembak dhateng kawontenanipun ingkang putra piyambak menika babar pisan mboten. Nah, mongke badhe kula rembak madaning pasiwakan Negari Ngastina menika
krono kula nampi sasmita ingkang wonten gandeng jenengipun kalawan satra satunggiling priyagung miwah winisepuh negari Ngastina. Kula nuwun pangapunten nggih. Mengko suraos kados pundi dene paduka paring dawuh mekaten teka paduka badhe ngrembak sasmitaning Jawata ingkang wonten gandeng jenengipun kalian kawontenanipun winisepuh negari Ngastina. Semantan ugi ingin bapak Sukalima moga-moga ger latih hamba barakan ingin sejati langkung cetok pangandika paduka sinten kula wau kados-kados kula miwoho satunggiling priyagung menika dhaup asta lumiyat madyani negari Ngastina. Tegesipun negari Ngastina menika gadahi damel inggih menika kajatipun inggih menika pinanganten ing mapan wonten negari Ngastina. Nuwun sewu. Monggo miturut ujaripun para sepuh pasumpenan ing paduka lampahi menika kula nuwun sewu lungguh. Menika tegesipun awon. Langkung-langkung menawi ngembet wonten salah satu giling priyagung utawi pinisepuh negari Ngastina. Kula nuwun sewu nggih. Kok malah kuatos raos sing manahipun ingkang bopeng kepatihan. Sakmangke kula aturi paring dawuh. Sinten ingkang kababar kawursita madyaning pasumenan paduka ingkang sampun paduka ngendikaken bilih menika satunggiling pinisepuh negari Ngastina. Kula aturi mbabaraken ingkang sejati Paman Arya wonten timbalan mboten kanthi kanyono-nyono nalika kula nglampahi pasumenan menika kula wau ingkang kababar kawursita madyaning pasumenan mboten sanes kejawi namung bapa Prembandurna anggenipun sampunipun dandosi cara pinanganten kakung badhe lenggah madaning dampar pinanganten ingkang mapan wonten negari Ngastina. Monggo nyatanipun sareng kula tiling-tilingaken paningal kula dereng wonten calonipun pinanganten putri dumadakan dereng purna anggen kula gadhahi raos kagiyat tumunten kula nglilir sanggenipun nindra pungun-pungun dumugi seperigi raos kula was kuwatir lan sumelang menawi wonten menapa-menapa ing badhe ngembet dhateng kasugenganipun Kakang Buta Ibapa Prembandurna ing mekaten paman dinten samangke kula nglepaken para sepuh para punggawa supados samangke sami menggalih badhe menapa ing kedadosan kalihan Bapa Prembandurna. Aduh nggih nyawa-nyawa jimat kula. Sarang paduka paring dawuh ing mekaten tur dasaripun ingkang kawogan sak mangke menika lenggah. Kula nuwun sewu. Monggo latur ndangu dhateng ing kawogan piyambak. Langkung-langkung Kakang Prembandurna menika mujudaken satunggiling brahmana. Monggo lupiya ingkang sampun kelampah bilih pasumpenan tiyang nambut sinaning akrama menika kula nuwun sewu badhe cepak bilahinipun. Menawi Kakang Prembandurna menika satunggiling brahmana ingkang limpat lantip pangestinipun kula kinten piyambakipun saged dados rana supados saged oncat saking bebaya ing ngamembet dhateng sugengipun Kakang Prembandurna. Bodono menten dawuh nggih. Bodono midhanget piyambak kula nyumpenaken Bapa Prembandurna menika kadidene nyandhang cara pinanganten. Alhamdulillah. Monggo nyatanipun pinanganten putri dereng wonten Bapa Durna lenggah piyambak wonten ing dampar pinanganten. Bapa Durna kuwatos sing manah kula menawi impen menika kula wau badhe awon tumanduk Bapa Prembandurna awon lampahanipun ing tumanduk dhateng Bapa Prembandurna. Monggo jaring para sepuh ngendikanipun para pinter nyebataken wong yen limpi dadi manten menika badhe cepak bilahinipun. Bawerban kados pun diangin paduka badhe menggali babakan pasumenan ingkang sampun kula lampahi menika Bapa Prembandurna. Ah, kandhak mleguduk swaru gembol. Samarante, samarante. Hawala, hawala. Kula nuwun pangapunten, nggih. Sedaya menika rak namung gugon Tuhan. Sedaya menika estunipun namung pitados kalian mboten. Menapi wonten ing sami nyebataken yen to wong ngimpi dadi manten menika bakal teka bilahi. Kula nuwun pangapunten lho, nggih. Mati uriping menungsa menika mboten gumantung dhateng pasumpenan. Mati uriping menungsa menika mboten gumantung dhateng sasmita lumantar pasumpenan. Nanging pejagesanipun titah menika gumantung dhateng panguwasaning dat kampur wengdat. Menawi
menawi impen menika kala wau dipun pitados. Menika mangke menawi upami padhe nglampahi lelampahan ingkang boten sae, tumuntun dipun gathuk-gathukaken. Menika tegesipun menawi cara Jawi nyebataken otak-atik gathik anu gathuk. Inggih. Mila sampun ngantos panjenengan niku kuatos, kuatir. Dateng menapa ing sampun panjenengan lampahi? Jernyatanipun kula menika wong salwangsul nyupena babakan ingkang awon. Jarene wong impi kebanjiran kuwi ya elek. Ning nyatane kula mboten kula petang, mboten kula petung, nyatane ya ora ana apa-apa. Kula wong salwangsul ngimpeke Satama menika dadi manten. Ning nyatane Satama duwi sriki ya slamet-slamet kemawon, waras-waras kemawon. Dados bab impen menika sampun ngantos dipun cepeng ingkang sangat-sangat. Impen menika sampun ngantos dipun cepeng ingkang sangat-sangat. Sampun ngantos paduka menika dados Nalendra. Kok tumuntun penggalipun goreh rongeh namung babakan pasumenan. Oh, menika mangke mboten sae kedatosanipun lho, Ger. Mboten sae kedatosanipun. Kakang Menembanduna, pripun Dewate? Nek sampeyan iso ngendika kaya ngono monggo, ning nuwun sewu. Wis akeh lho. Lupiya sing dadi conto kaca Benggala nek impen niku iso kababar dadi kasunyatan. Mergo pengendikaning para sepuh sing jeneng impen menika ana telu cacahe. Titiyani Gandayani Puspa Tajem, nggih ta? Nggih. Utawa Kacitra Kasudarsana Kadara Dasih. Werdine dhewe-dhewe. Nek percaya ya kena, ora ya ora apa-apa. Mengko pe biyen kula niku ora tau percaya karo impen. Oh, ngoten nggih. Kula ora tau percaya karo impen. Sing kula percaya nek ngimpi niku kula bukake buku 1001 malam menika malah cocok. Oh. Upamane ngimpi dadi manten. Menika wonten ing buku kula menika hitunganipun 03. Menika monggo sami dipun caaken. Menapa dipun wolak-walik, menapa dipun mistis? Kula niku gumun karo sampeyan. Gumune perkara napa? Sampeyan niku pendhita kok isih seneng kaya ngono. Nggo cegah lek. Aja ya Kakang niku iso tetel kabrahmanan sampeyan. Aja sok dolanan kaya ngoten niku mboten sae. Oh, mboten Dik Mati, mboten kula mboten pisan kemawon dereng nate tumbas. Oh, mek titip. Niku padha mawon ora. Niku nek impen niku cara ngoten niku titiyane. Niku janjane wong nglindur utawa wong duwe pepinginan sing durung kelakon. Wekasan kegawa jroning impen. Niku jam 09.00 tekan jam 12.00 bengi. Merupun nek turu? Nggih. Jam 09.00 pun turu? Nggih. Niku titiyane, gandayane niku jam 12.00 tekan jam 2.00. Niku impene wong mapan turu, tegese wong turu nek ora ngimpi jam 12.00 tekan jam 2.00 niku iso disebut wong niku wis nglakoni mati suri. Edan. Nggih. Mboten edan iki nyata tenan. Mati suri. Lah, impen sing eneng nyatane niku jam 2.00 tekan gagat bangun rahina. Lha mampunten, Ger. Pasumenan panjenengan menika wancinipun menapa? Nalika kula nglilir saking anggen kula Nindra. Kula sampun kepireng kluruk jago ingkang sepisan. Nalika semanten kula sampun wuni ngobrang wetan sampun sumamburat abrit bergadak. Tegesipun sampun manjing gagat bangun rahina. Tegesipun pasumenan paduka menika kula nuwun sewu. Menika wujudipun satunggiling pasumenan ingkang kababar kawursita badhe dados kasunyatan. Nuwun sewu lung Kakang Durna. Nek daratur kula sampean kudu golek srana pripun carane supaya impen niku aja nganti dadi kasunyatan. Niki anak Prabu Duryudana ling nganti nganakake pasewakan ming perkara ngrembug impen sing dilakoni dening anak Prabu Ngastina. Monggo mboten wonten gandeng cenengipun kalian Sinuwun Ngastina ning embet kalian kesugengan panjenenganipun Kakang Penembahan Durna. Mang golek srana supaya impen iku mboten kelakon teng sampean utawa mboten manglakoni. Impene wong dadi manten iku cepak biliyane lho Kakang Durna. Oh. Deston temen sampean iku Dik Pate. Sampean iku setunggiling Pate, mongko Pate ing kalukeng jagat. Sopo jagat menika ki mboten mireng dhateng asmanipun Pate Harya Sengkuni. Ning emanipun panjenengan menika kabanda dhateng Gugon Tuhon, otak-atik gathuk ingkang nyatanipun menika mboten perlu dipun pitados. Lutu Prabu lho apa Durna iki dimpekke dadi manten. Mboten menapa-menapa. Wonten kula menika ora gagas impen menika kala wau kula mboten badhe. Bingung kula mboten nate jigo, mboten badhe kekewuh. Ngoten. Nggih. Ning nek upama mengke impen niku dadi kasunyatan. Nek upama impen niku dadi kasunyatan
niku perkara mboten kok impen sing gawe Sasmita. Ning pancen lakone Durna kudu kaya mengkono. Wong urip nang Lampadang aja percaya karo impen, ning percaya karo sing gawe urip. Oh, ngoten nggih. Impene wong dadi manten iku bakal cepak bilaine nek sampeyan dilalah. Cepak bilaine. Ateges uripe bakalan Durna ming tekan semene. Uripe Durna ming tekan semene, ora bakal kedawa-dawa umur kula. Mula kula pasrah karo panguwasaning dat kamur wendat, mboten kula pasrahke babagan impen. Oh nggih. Ngoten nggih Kakang nggih. Sampeyan mboten buang napa ta napa ujaring para sepuh ngendikake buang sial niku biasane sok buang sandangan utawa buang napa sing mangagem. Eman-eman. Sandangan isi ape-ape kok dibuang? Buang sial. Pun mboten ajeng kula bual. Oh nggih. Buang napa buang? Buang. Nggih. Pun ngoten mawon. Nggih. Mila babakan perkawis menika estunipun panjenenganipun anak Prabu menika mboten sanga wontenaken pasewakan agung atas pengaten menika. Nggih. Malah estunipun kula menika lingsem ing atasipun paduka menika Nalindra, Gong Binatara. Ratu ingkang nyekel kendho kencenging pranatan amis baci ning nagari menika wonten pundhaking Nalindra. Teka paduka kaprawasa dening pasumbenan. Monggo mboten kembet dhateng kasugengan paduka. Ngembe datengnya bapak yang suka lima. Lah kok dilalah kula ora percaya karo babakan pasumbenan pun ger madani pasirakan menika sampun pundhat menapa ing rembak paduka rembak perkawis pasumbenan wondene kula mboten pitados babakan pasumbenan menika kala wau mila ingkang sak menika tumuntun sak mangke ger sampun ngantos dados raosanipun para kawula raosanipun para nayaka punggawa pasewakan dinten samangke tumuntun kabubarna kemawon tumuntun ingkang bapak nyuwun wangsul dateng ing Sukalima badhe ngenam-enam dateng pengendika paduka anak Prabu Ngestina menika nggih anak Prabu Duryudana didhumateni pasewakan negari Ngestina nalika semanten midhangetaken sabdanipun pandhita ing Sukalima Brahmana Begawan Durna ingkang pungkasan dadosaken legeg penggaring noting Ngestina Prabu Duryudana nglenggahi kanyut nangka warduka niku jame ganten wadu Jarawangsa nginang udrung abang udrung manding kasaring pertolo kasaru geger njopo piak ngarso tangping uri usia bahan bonamu apa tekan dari darunani koran macam soko rangki gajah merdo soko mandilan kejawi sinten ingkang mantun minggah datu yang negari Ngestina tanah nulian kejawi among abdi pono kamaning madu koro abdi ning pono pandowo atma janing kilu rasemaring kenguragil nenggi kilu rabagung keng derajak derajak minggah datu ya karyo cingak angsam yang mulat pamanario wonten dawuh nggih. Dereng ngantos paripurna nggih kula nampi sabdanipun Bapa Durna. Menika mboten pangling kadhi sowanipun Bagong wonten negari Ngestina paman. Le. Adat saben iki sing sowan mesti petruk. Iki kok Bagong sowan nang negara Ngestina. Inggih. Mbok menawi Bagong gadhah wigatos nggih tumuli katimbalana. Oh Durna, wonten dawuh. Mugi-mugi menika sanes impen ingkang badhe wababar dados kasunyatan. Dene sonten-sonten Bagong sampun sowan wonten negari Ngestina. Oh, katimbalana menapa wigatosipun Bagong sowan. Miturut praenanipun Bagong menika sajake kaya wong kesusahan. Kaya wong keserakat. Tumuntun kaparingana, Nger, kaparingana. Sedasa 1000 napa gang 11000. Sepatu singgal Bagong menika kesah saking Datuloyo. Lah ngatese kene iki nggon papaning para priyagung, papaning para luhur, papaning para nayaka punggawa, wong sing duwe derajat pangkat. Lah kok dikon drajikan batur, dikon drajikan ponokawan. Kakang Durna pripun? Mbok nek ngendika niku sing penak. Mengke nek nganti arepa ming sak Bagong nek nganti nesu karo sampeyan, malah kriwikan dadi grejekan geguyon tadi tangisan. Giri lusi jalmotan kena kiniro aja sok kulino ngempuk ke watu ngatos ke banyu Bagong sowan menika durung karuan jejaluk kok malah sampeyan ngarani sing ora-ora Paman Haryo munten timbalan gender ranggur biyen kula badhe dangu sowanipun Bagong ponokawan Bagong padha larjo sak praptamu Bagong ana ing negara Ngestina ponokawan Bagong Nun amit pasang Kalimantabe tinebena ing ladune demawa ing tawang-tawang linepatna ing tulak manuk podang
Kepareng kula ngaturaken sembah mangabekti kula ngenjen sinuwun. Ya Bagong tak tumpuh pangestu ku tampan ana. Lha pundi nggo jimat paripe? Dayan ana ing kasantosan, paripe menawi sinuwun rambut Durudana, kula cancang pucake ngremi. Dumawa ing wijang rumketing gonggong. Alhamdulillah. Kula cancang pucake weni, Nun. Weni, weni, dudu remi to, dudu. Weni, weni. Dumawa ing wijang rumeketing Werdaya. Ora gonggong, ora. Rumeketing Werdaya ndadosaken cahya, nur cahya daging rakahyuanan. Sinuwun. Ya Bagong. Prayoga nunggun mung ngadep. Sampun mboten kirang prayoga nggen kula ngabian sami kula mboten. Ana kawan Bagong padha larjo sak praptamu. Patak, patih. Patak ki sirah ning. Patih Harya Sengkune. Wilujeng bekti kula kunjung ngene kene patih. Iya ya Bagong pangestu ku tampan ana. Kula pundi nggo jimat paripe ndayar ning kasantosan. Oh, oh. Bagong padha larjo sak praptamu. Pemban, piye Bagong? Niki kula mengelek-elek. Kula mengemotke karo sampean. Aja sok kulino ngilani karo dadane wong liya, aja sok kulino ngias karo wong liya. Arepa Bagong niki pasuryane ra iku ketok memelas. Ning sapa sing ngerti nek Bagong niku pancen kere? Ning arepa kula niku macak kere kaya ngoten. Kula niku wong desa. Wong desa niku nek sugih ra ketara. Panjen sandangane pating sleber. Sleber iki apa? Pating slawi ora karo-karuan. Nek lunga meh nganggo caping, ning lemahku nek meh nggo guru ki diasmu iso. Ngandel ora. Senengane ya wis ngembe dhisik kok. Wong Bagong ki wong glelenge ora jamak kok diimbe. Ngono. Sokalima didol didu karo lemahe Bagong nek nganti nggon aku kalah karo Sokalima. Sokalima kuwi sampean ora tuku, kae ora ana sertifikate mergo kae bumi perdikan. Paringane sinuwun Ngestina. Kowe nek ora dikai Sokalima, kowe iki ya kere, Dur. Semangkean. Apa kowe ora sadar? Apa dikira aku ora ngerti critamu? Kowe iki diangkat dadi gurune Kurawa Pandhawa mergo kowe pamer kabisan. Jupuk gendaga isi lengotala nganggo suket dom-doman terus didadekke gurune Kurawa karo Pandhawa. Ning biyen kowe dek jaman Satama isih enom, isih bocah, kowe turut prapatan ngemis ming goleke sego sepincuk Satama. Kapok ora. Senengane kok ngembi karo wong pengalaman. Nyebalekke, aku rene iki ora ngemis. Aku rene iki ora njejaluk. Ning aku ana Wigita, Wigati. Wigati. Ana anak Prabu kan. Sinuhun Prabu Duryudana. Oh iya ya Bagong, aku njaluk ngapura ya Bagong. Agene ra urung debat piye? Lho. Kok nantang karo aku rumangsane nyepelekake. Oh iya ya ya njaluk ngapura sing wis ya wis. Sing ana dibuang sing becik digoleki aku njaluk ngapura. Aku ora sengaja yen to aku ngece karo kowe. Cecuke nang kuping. Untung aku iki wis ngrumangsani tuwa. Aku wis semoh kaya enom biyen. Upama aku jiwaku ijik enom, hak tak ajiar nang kene. Iya njaluk ngapura. Wis ya wis. Ora sok ngembe, aja mengkale kula. Karo sapa wae iki aja rumangsa sampean duwe derajat, duwe pangkat, aja sampean duwe dua derajat sing dhuwur, dua pangkat sing dhuwur, anggere karo wong tok ndak sirahe. Tok sepeleke, aja kaya ngono, Mbah. Ora ndek kanca kene carane ngono iki. Arepa cantrikmu akeh, arepa sing do suwita siswamu akeh, nek sifatmu kaya ngono kuwi. Cantrikmu lek tresna ya mung mergo kowe duwe ilmu. Nek kon tresna karo awakmu blas ora ana sing tresna. Paham? Iya, iya. Selatak sih saya. Bagong sing sabar. Piye? Ngapunten lali. Ratu kok dipiye? Ya ngapunten panjenengan ya ora
supaya ini agak lagu-lagian kula to. Iya. Kula niku sok sembrono. Iya, Bagong. Bagong padha raja sak praptamu. Sinuwun Prabu Basukarna. Wilujeng bekti kula kanca nggih sinuwun. Iya ya Bagong, nak tampa mengestu ku tamanono Bagong. Lho nggih. Oh, kuwi sing ratu Ngawangga Digdaya Sekti Kalintang persasat kondange menungso setengah dewa kadigdayane wae karo aku. Bagong, kudu raja sak pratamu. Mantune mundur karena Wilujeng ya. Ayo gamu ya Bagong. Aku kowe kok mangkai 10.000. Kowe tak andani ya, Dur. 10.000 iki nang omahku iki ora ana ajine. Kowe ngerti nek aku dong tengok ning ngarepan. Wong mantuk karo aku 10.000. Meng mantuk tok ngono, aku mantuk langsung tak bandem 10.000. Dadi kowe aja ngece karo aku. Ning nek ngundang Mas Bagong 15. Nek liwat karo muni kanjenge 150. Padake ora, padake cah tipis. Luwes saka tipis e. Bono kawan Bagong. Wonten dawuh sinuwun. Suwan tanpa tinimbalan. Nono. Ana wigati apa? Ingkang sepisan. Kula ngaturaken sembah sumung kenging pangabekti kula kunjuk. Ya tak tampa. Dungkap angka kalih inggih menika Sumene. Caedan. Dungkap ngurus sing arep tok pangan kowe apa? Mboten wonten to? Ora ana. Oh nggih, Sumene Kaliwati. Ing angka loro, sowan kula menika namung mboten bedah kalian Sinuwun Prabu Duryudana, ning kula niku duwe gegayuhan, duwe pepenginan. Pepenginan apa? Ngaten sinuwun. Sawetawis kula tak cerita nggih? Iya, ora dadi ngopo. Mboten kesusu to? Ora. Kula niki kayane urip niku kaya kurang ganep. Ora ganep sebabe. Sebabe kula niku kok ngajan-jane kepengin to sing jeneng wong urip niku ora kudu ngabekti karo wong tuwa. Upamane wong tuwa niku wis ora ana, ya sak ora-orane anak niku ndongake ana ing pesareane wong tuwa. Iya. Neng, kula niki ora iso berbuat seperti ngono. Kula ora iso kaya ngenten niku mergo kula niku mboten dong. Bapak kula niku asline sapa? Terus kula niku nuwun sewu nek bapak kula niku isih niku daleme teng pundi nek pun mboten wonten sareane teng pundi kula ajeng ndongake bapak. Kena apa kowe goleki bapakmu teko mapan negara Ngastina. Niki anten sing aja-aja iku lae. Sing aja-aja iku wis apa? Pria bertopeng hitam. Tegese piye? Tegese urung iso tak aturke inisiale sapa. Masih dalam rahasia. Didhawuhi supaya ngopo? Didhawuhi supaya kula niku nyuwun priksa karo pendhita kondang monyor-monyor. Kalau kengrat pendhita sing pancen wis anjayeng bawana inggih menika Begawan Durna. Mila kula nyuwun mampunten nggih sinuwun. Sowan kula menika mboten kan betah kalian panjenengan, kula betah nyuwun ngampil Durna sekedhap kemawon. Bakal mbok nggo apa? Durna ajeng kula takoni bapak kula niku sapa? Nek Durna ora iso wangsulan, Durna kula kan minggat saka negara Ngastina. Cocok aku ketoke. Wis nek ora ngono ndak tuman wae. Pendhita kok omongane kok marai ati panas. Dipun paringaken kemawon nggih. Nggih. Lah ingaten Bapak Durna kedah sampun jagung lan pun Bagong menika langkung merayogi Bapak Durna. Bapak Durna. Kula wonten napa nggih? Bagong sowan betah kalian panjenengan. Loh. Betah kalian kula? Nggih. Wigatosipun. Monggo dipun rembak piyambak. Kula caosi kamardikan Bapak Penembahan Durna. Durna ina panalingane lumajaring ratri. Dinenggak jangganira kapisan. Aning perang Bratayuda.
manyar-manyar duneng dungkul wana dadi asal sedati wana Bagong, nun ngendikan anak Prabu Duryudana kowe butuh karo aku nggih butuhmu karo aku ngapa? Kula ajeng nyuwun pirsa mbah kula niku janjane di anak-anake saka sapa lan kula niku bapak kula niku sapa lho kowe iki goblok apa piye kowe 10-an taun nganti mangabat-abat melu karo Semar Badranaya cetha wong semene akeh padha ngerti yen kuwi anake Semar kok tak takon bapakmu kuwi sapa kosike nek mung perkara kula anake Semar wae pancen ya do ngerti kabeh ning jebul setelah kula cek teng kelurahan niku ternyata kula niku mung anak pepekan kula niku mung anak angkat kula di kula niki jebul mendi idopsa diadopsi adopsi karo Semar lah asline kula niku ben golek karo bapak bapak kula sapa nek pendhita pendhita ngendi pertapane nek ratu alhamdulillah aku anak ratu ratu ngendi negarane nek satriya satriya ngendi kasatriyane lah kok dadi kowe takon aku ajarane sampean pendhita ampuh perkara ampuh karo ora kene aku ora ngerti karo bapakmu mergo laire dhisik kowe ah kula ngerti nek laire ini dhisik kula maneh sampean nek sampean iku kondang pendhita ingkang wasis ngerti karo lelakon sing panjenengan boten ngerti ngerti karo lelakon sing bakal lakon tegese netra sampean iki iso nyawang masa depan atau masa lalu mrengking saking menika nek sampean wis wani ngadeg dadi berapa niku sampean kudu wani ngaturke bapak kula sapa nek bae sampean ra iso ngaturke bapak kula sapa sampean kudu lunga saka negara Ngastina lho kosek kowe aja ngawur ya kok dadi kowe ngusir karo Begawan Durna saka pertahanan pertapan saka lima saka negara Ngastina iki karepmu piye derajatmu mung batur derajatmu mung pono kawan kok ngusir karo Begawan Durna dasarmu apa? Lho, nek kula amangi dasare sampean mesti mengke kalah. Nggih napa mboten? Ayo kake kandha dasarmu apa? Ngastina iki sapa? Lho, kagungane anak Prabu Duryudana. Ah, ora penemu sampean. Mergo sampean dibayar. Dibayar karo anak prasian anak kok anak Prabu terus ta iki? Dibayar karo Sunan Prabu Ngastina. Tumuli sampean ngakoni nek sing duwe Ngastina niku Prabu Duryudana nek janjane ora, Mbah. Ngastina niku nggone Pandhawa. Mergo sing dadi ratu sadurunge Pandhawa utawa anak sinuwun Prabu Duryudana menika inggih menika Prabu Pandhu Pramuka. Ngawur. Prabu Pandhu Dewayana, Prabu Pandhu Dewayana. Niku Nalendra Ngastina. Apa ta sebabe? Kok sinuwun Prabu Pandhu kok ora maringake negara marang para Pandhawa? Sap sapi sebab disingkat dadi sap. Sap Prabu Pandhu Dewayana dibanjut karo dewa. Dibanjut karo dewa nalika Prabu Pandhu niku nyuwun ngampil titiyane Sang Hyang Jagat Girinata inggih menika Lembu Andini dinggo titiyane Dewi Madrim. Dudu Batik Madrim lho. Dewi Madrim. Nganti Prabu Pandhu sumpah menawi sinpulun Sang Hyang Jagat Girinata menika maring akan ngampil Lembu Andini benjang pejah kula kula sagah manjing wonten ing neraka ngoten niku monggo Prabu Pandhu pun nate nampi sumpahe kidang Kimindama do nalika Prabu Pandhu bebedhak wonten ing alas ana kidang loro lanang wadon arep do piye ora usah tak genake sampean wis ngerti dhewe jaman sampean karo jaran. Hus. Melancang ucapmu ayo sing ngono kuwi. Lagi do ambus-ambusan. Jeneng Prabu Pandhu dipanah. Terus badar Resi Kimindama nyupata karo Prabu Pandhu. Pandhu ana wong arep sakaron sih, ana wong arep saresmi kok tok ganggu. Mula kowe iso nek nganti wani campur karo bojomu ing kono bakal tibaning pesthi kowe tekaning pati sedhe Prabu Pandhu. Ha piye ndek bojo loro? Ora iso digambak-gambake. Nah, Prabu Pandhu tumuli dibanjut dening dewa. Sampune dibanjut mergo Pandhawa isih cilik-cilik, Prabu Pandhu
tumuli nitipkan negara kalian kerakanipun nggih menika Prabu Destarata. Kakang Adipati, kula titip negari benjang menawi Pandhawa sampun dewasa kula aturi maringaken dhateng Pandhawa. Ning wangune Prabu Destarata ngemut gula krasa legi luwe-luwe. Diajak-ajaki karo kiwa tengening Prabu Destarata, ya kuwi adine Ipe. Adine Ipe, Prabu Destarata sapa? Aku. Wis ngaku wonge wis ngaku. Ah terus nganti tekan mangsane negara Ngastina dadi darwae Prabu Destarata nek jane kuwi nggone para Pandhawa. Loh, jaman Prabu Pandhu kaya meng abdi kaya meng batur. Kosek. Sing yasa Ngastina iki Prabu Sentanu. Aku ya momong, Mbah. Prabu Sentanu yasa negara Ngastina. Niku nuwun sewu. Kula nyuwun pamunten lho, kula niku melu ngudak semen. Melu gawe pondasi, melu ngunggahke blandar. Dadi kula niku duweni hak tumraping negara Ngastina. Mula nek Ngastina ngene iki ana wong sing ora iso dipercaya, luwe-luwe pendhita sing ora nyata. Bagong tidak terima. Harus go on. Leru. Harus out saka negara Ngastina. Kudu lunga saka negara Ngastina. Aku ora mentok Ngastina dilenggahi pendhita sing ming katon suci jabane ning jerone lecek kaya telek. Bobo Duno kados muni. Sekedap kene, sekedap kene. Wah, dolole, dolole. Apa iki numuse ya, Kang? Numuse apa? Impen mau. Hus. Aja disambung rapat karo impen. Ora ana sambung rapat karo pasemenan. Upama ana sambung rapat karo impen apa ya Bagong iki bakal keduga dadi sono patine Bagawan Duno. Oh, ora bakal iso, ora bakal iso. Bagong ora bakal iso dadi sono patine Bagawan Duno mega Duno kuwi. Ora bakal iso dipateni dening ponakan Bagong. Sing kandha sapa? Ale istri kowe tak mateni kowe modar kabeh kok. Apa meneh ming menungsa? Hm? Bon sampean mang ngomong. Ngerti mboten bapak kula? Oh, Bagong. Yen kowe takon karo bapakmu, sejatine aku ngerti ya ming karo Semar kuwi. Semar kuwi bapakmu, Bagong. Mula nek takon liyane bapakmu, liyane Semar kuwi aku ora iso ngandhakake. Sing gedhe pangapuramu. Nah, wis sakniki cetha nek ora iso ngandhakake, ateges sampean kudu lunga saka negara Ngastina. Sampean kudu kesah saka negara Ngastina. Loh. Lah kok dadi kowe nundung karo Bagawan Dana? Ah, iso ora iso, pokoke gelem ora gelem sampean kudu lunga. Ora gelem lunga saka negara Ngastina aja kelakon dosa. Ngendi kepethuk Dana tendangi. Hus. Ah, loleh panas maning jajaran surtaning bawana iblis lanet. Kok dadi kowe kaya ngono, Bagong? Dinengke karo wani karo Bagawan Dana. Aku ki ala-ala ki priyagung, aku ki piyai luhur, aku ki pujangganing negara Ngastina. Kok meng diwaneni karo kere gedhi bal 73 kaya kowe iki. Kowe ki dinengke malah nyelangkrak sak dhuwuring tenggak. Aku ora ngerti karo bapakmu, kowe arep minggat jos karemu, ora ya sangarmu, regane ngatiku. Ayo ngadek. Wis tak obati ket mae. Satu jam sebelumnya. Mulai aku nak krungu suara terus bergenggeng. Ngadek dhewe aku langsung. Ha piye? Adunake kaya ngono e padake. Kowe aja waton ngawu gawar ngawur, Dul. Kowe ngunekke aku wong gedhi bal 73 wong elek nyolok mripat. Hmm? Kebangetan gak mau nyuara kowe. Wis ra iso nuduhke bapakku sapa? Kowe sing ngunek karo Bagong, kowe nang ibaraté kaya ngutek-utek macan turu, mbebeda raja singa. Singa barong. Penyakit to. Pancen penyakit ya, Dur ya. Lho kowe wani marang krek nang ngarepe Bagawan Dana. Sing tak wedeni apamu, ha? Sing tak wedeni apamu? Nek meng kowe nesu nek aku ora wedi, aja kok kowe. Prabu Duryudana kok nesu. Bagong ora wedi. Sengkune kuwi apa? Kok nesu sisan. Prabu Karmen. Ya. Karena iki kon nesu. Aku ora wedi. Karta Marmo satu sak kancane, Karta Denda, Karta Piyo, Karta Adang. Kabeh kon nesu aku ora wedi.
Bagong nek nesu nek ora dirasa-rasa. Dadi aku wis niat tenan bengi iki. Nek pancen sapa sing tak takoni, bapakku ora do ngaku, ora ngomongake Nalendra Brahmana, ora ngomongake satriya, senopati, lurah. Aji arep. Padake apa? Manggil tenan aku. Ngaku ora bapakku sapa? Aku ora ngerti. Wis tenan ora ngerti. Ora ngerti. Tanteni sak rampung ing Pasewakan, tak adiang kowe ning jaba. Bar bali liwat ndi? Aku wis tetek nang ngarep Gepura Negara Ngastina. Durna ketok jiyotosi. Mboten sah lole-lole ditanggung kok ya. Wong sampeyan iku Bagong teko ya wis ngeras suarane ora penak. Nek kira-kira sampeyan ora ngerti rak ya ora ngerti tenan. Nek ngerti ya mang duduke. Kula mboten ngerti Dik Pati, nek mboten ngerti nggih pun. Omong opanane karo Bagong. Oh Bagong, aku ora ngerti tenan ya, Gong. Aku ora ngerti tenan. Kowe aja maksa karo aku ya Bagong. Nek liyane kowe sing nesu mbok kena aku wani nek kowe nesu. Oh aku ora matamu wae aku wis gila Bagong. Mata kok gedene kaya ngono kuwi. Kuwi mata apa-apa? Aduh kek abang kaya ngono kuwi kowe nek nesu mendeli kaya ngono kok matamu kaya ndok ceplokan. Muni piye kowe? Muni mripat kok ndok ceplokan. Ora muni tak tambahi brambang tak ajar. Tak ajar tenan lho. Ora nyepeleke lho. Bagong nek katokan tene abang ini berarti malam ini dari sore sampai pagi Bagong ngerol. Tenan iki aku ora baen-baen. Ayo, pokoke kowe kudu ngerti. Aku ora ngerti tenan, Pak. Ora ngerti tenan. Ora ngerti. Seret jopo. Wah, ya Bagong. Ngoten dawuh nggih. Lah ngaten cetha perlambang kang kula tampi Bawa Durna badhe nandhang kesisahan krana kula nampi perlambi tulumantar merganing pasemenan. Inggih. Menika lajeng kados pundi? Kula semanggaken dhateng paduka anak Prabu Ngastina mangkepyake para sata Kurawa. Kon belani Bapa Durna Bagong dikeroyok aja nganti cilik loro gedhe tekaning pati pujangganing Negara Ngastina. Sirahku suarane totototototototot. Apa ora kowe? Nyepeleke. Aku nek wis nesu ora baen-baen. Oh, kowe engko tak kandhake bapakmu yen kowe gawe geger Negara Ngastina. Omong. Omong, Semar tak pasung ning pawon. Ora bakal wani Semar ngelekke karo aku. Gareng wis tak ancam Petro wis tak ancam. Truk, Reng. Ya umbeng iki arep dadi lakon. Nek kowe arep ngisuh ngandane awak. Kuampak sirahmu. Do pucet sirahe. Mula bengi iki aku gleleng tenan. Oh, kowe engko bakal dikeroyok dening Sata Kurawa. Piye? Keroyok dening para Sata Kurawa. Lho, Bagong rene iki ora mung ijen e. Lho. Kowe nggawa kanca? Nggawa. Wong pira? Wong 5. Papat to 5, papat. Papat. Papat limo karo aku wis pas. Ana perang para gonggong ngarep.
Ora guyon iki serius iki. Ajar tenan kowe. Ora. Kowe engko bakal dikeroyok dening para satra Kurawa. Ngene Mbah, kowe iki men kepenak kok, Bagong. Kowe iki anake begawan A misale. Utawa kowe iki anake Prabu B. Apa kowe iki anake Raden C? Ngono kuwi mengkari omong. Mengkari kepenak. Mengkon ngene kok rekasa. Hah? Aku ora ngerti tenan, Bagong. Aku ora ngerti tenan, Bagong. Aku aja tak tutuk. Aku iki arep ngelapi keringet. Ora arep ngampleng karo kowe ora. Aja sumelang, aja sumelang. Aja wedi, aja sumelang. Iki mengko Kurawa bakal teko ngrene ngroyok karo kowe. Nek kowe ora gelem ngeculke karo aku. Halo sayang. Karo kowe. Ora karo kowe. Jijik aku. Untune iseng ireng ngono. Ayo kowe mawar ngondhake Kurawa ngeroyok aku to saiki Nolea. Nolea sapa? Sapa botoku Nolea? Pendhita kok nangis kaya Yamaha 75. Ngak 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 ngak. Ya nek gawa damen ora kuat kan ngak. Piye, Gong? Mboten ngerti ya wonge. Lho. Ora ngerti. Mboten ngerti jare pendhita pengpengan. Ah mboten ngerti kula kok dadi ora dong niku. Terus kula ngancam nek pancen ora ngerti njaluk diajar ya kula seret saking Datulaya. Bagus. Mergo sing dadi harapane menungso, kowe takon karo sak pepadane menungso, Begawan Durna kuwi saora-orane iki gurune bapak. Bapak kowe satriya pengpengan kuwi Suwitara Durna nek Durna ora weruh, gunane apa anggo nyandangan cara pendhita? Gunane apa nganggo sandangan cara Brahmana? Tetheli sandangane. Tetheli, turake katoke cawet. Gulake pengki jepreti. Aduh. Kurang lakone wis mules aduh. Aduh, Bagong aja ngono ya Bagong. Aja kaya ngono ya Bagong, aku wegah tenan Bagong. Kae kowe kudu bloko ora boko iki. Algo Joko wis nang mburi lho. Ngati-ati lho. Mas aja tiplorai. Mas aja tiplorai. Kok kaya ana campur sari to, Den? Lah piye? Ndelok sik ning Durna cekeli. Yo ndelok sik Durna cekeli. Tan kausa manjing wonten gupe sangar sarup. No gantung sapa nalika semanten Begawan Durna ingkang linarak-arak dening kula ora Bagong. Seneng-seneng wis paripurna. Lagu terakhir ya kuwi Liwung. Kowe saiki ngaku ora wis tak nehi kesempatan tak nggo mikir selama aku ndelok bintang tamu. Iki mau kowe tak kon mikire wae dene kowe ora iso menehi keterangan karo aku. Kaya jumbuh kandhaku ngarep. Kowe kudu lunga saka negara Ngastina. Ora iso menehi keterangan karo Bagong. Percuma kowe dadi pujangga negara Ngastina. Aku ora ikhlas nang Ngastina dilenggahi pendhita, pendhita kaya kowe sing ora ana nyatane legane ati. Wah! Kowe lha
tatanan. Indah-indah derajatmu ketibal, kowe ming ponokawan. Wani gawe geger negara Ngastina, malah kowe wani nyempalani karo bapa Penembahan Duna. Bagong, aku sing ora nrimake. Sawangan Kurawa segelaris papan bakal sak biantu karo bapa Penembahan Duna. Apa baru kira aku wedi, ha? Blas ora ana wedine aku. Nemeng Kurawa wae aku ora jinjo mulai aku wani ngaret-aret Begawan Duna pancen tak pancing niatku. Men Kurawa nesu karo Bagong. Nah, dipangan umpanku karo kowe Karto Mondol. Karto Marmo. Arep ngapa kowe? Arep nganu ngajar Bagong ora wedi aku. Bali ora kowe. Sesuk ora bali, saiki ora bali. Bali nek wis entuk keterangan karo Begawan Duna, ora entuk keterangan saka Begawan Duna. Taunono Windarana ora minggir saka pawan kene. Kendara tangan ing Kartomarmo panggah tayani dening ngati. Thank you.
mulane Bagong gleleng pacai gebelo sirai dicobani ayo aja sino. Oh Pakde, panjen aku ngancani karo Bagong mergo Bagong ponokawanku kepengin golek bapakne aja sino. Piye budulo Bagong tekani kricung cara kecicile Harto kapake bojo cari kricung sile. Undur nonton sih nasi. Cepat jauh-jauh tiba no. No. Modal. Wajar. Hot modal. Iyo. Modal we. Hot. Wah. Jaja mereka imbangin popo podo podo. Coba Bagong, kowe ojo gagah iki sro. Negara Ngastina ayo bali bapa Bagawan Durna. Ora ngerti sesosok sapa bapakmu. Mula kowe aja budek banyu bening kahanan negara Ngastina. Kowe bali ora? Aku ora bakal bali. Tahu nono Windono ora bakal bali. Bajikur kowe ngecek aku kowe. Kok ngece kowe? Ora ngece. Wong gagape kok arep gleleng. Hah? Sawangan Kartomarmo Surtayu kabeh mundur. Lah kok kowe wong ngomong ora cetha arep gleleng. Arep dur. Wasem. Durung tekan nggone wis dijebloke. Ayo, arep ngopo? Titi bantanganku kekrakon titi njong ngekrek ngewamu. Nyo. Kowe iso mateni Bagong bumi langit tangkep nyo. Gek diantem nyo. Dan. Iki ikhlas lahir batin ora ikhlas bapa-bapa nyo. Tak jajal wong gagap ki omongane piye. Antemane piye, guys? Ayo gak omong, guys. Gak omong gak ngantem, guys. Kok omong kleru-kleru. Kek lakon mama mati den aku nyo. Diar kowe. Agene meng kaya ngono. Aku iku lino ketiban kambil tak kandhani. Dadi nang antemamu ora sepira wae. Lho. Kowe rasa gleleng. Mula aku wis tak omongi karo kowe to. Kowe iki nang gleleng senengane ora sekaya ngono kuwi. Semprang di sambi golek laron. Kayane kaya eman-eman iki nek nggon aku wis tak campuri ndek. Teman jowo banget. Ayo nana pancen kowe. Titik. Oh, mencok ra iku barang temanane. Wah, Warsen. Cici traksi. Aku Warsen. Kepiye? Aku wasen kowe ora mundur mungsu Bagong tinjo ngakhir nyawamu kowe. Kapokmu kapan? Penabuh iso tak apusi. Kowe aja sembrono. Ayo gege anon markane bal. Tenan saiki tenan ya kita. Nah, aku nang apusi aku yakin gitu. Gendak aku ganti diapusi pengrawet cilok aku mati jadi aku.
mundur, mundur, mundur. Jagong ngamuk diwangi Antasena. Urawa bubar mawut, mundur, mundur, mundur. Mundur, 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 mundur. Mau mundur. Citraksi barang ya wis perang. Pun man. Ketemu sapa? Ketemu sedulur. Lagi ketemu Bagong. Mungsu Bagong kok kalah nek cara aku isin. Nah, kula kok biasa. Ora isin. Isin gone ngendi? Isin iku digo meremilang. Bagong sajake barbar meguru anyar. Kukul-kukul antem sirae rapopo man? Suarane maklotak. Kok kaya ngantem bathok klopo. Wonge ngletak. Sing ndo? Memendono matane. Terus kula citra-citra mundur iki mergane pati mubres. Kowe diantem udan. Oh. Wong edan ora candhas kula digebuki blus-blus terus mangker man. Pun. Cici-cici loko, nek ming pusuk padha satriya wae ora masalah. Nek mumungsu wong edan-edan ngoten niku. Kulawa kalah isin menang ora kondang. Nggih ta? Heeh. Mumungulan iki sing dadi tok-tok-tok. Tok sumbring perkara niku bapa Penemban Durna. Bapa-bapa Durna di Bapa-bapa Durna diwenehke kalih si sapa jenenge Bagong mawon terus mengke pripun supaya ana penyelesaian permasalahan. Iya. Neneng-neng. Nang-nang-nang. Dudu. Nek nganti niki mengke sesampeyan tetep ngetapke para sasata Kurawa nyenyemlangi mah. Bapak-bapak kok nek ngamuk medeni. Pun kula semanggaken. Piye ni? Kancamu piye? Isih ora Kurawa. Nek isih kon maju. Kon metuke Bagong. Nek Kurawa entek patihe ngene, uwek-uwek cangkeme. Is. Aku kira melu apa-apa. Aku kira melu peperangan iki. Wis tak anggap melu kowe. Anggrek Kurawa sing ngroyok Bagong titenono. Aku nek saya mangkel ora kok Kurawa sing tak bondo kabeh. Ning klebu ratu Ngastina melu tak bondo legane ngatiku. Weh, lha tiwasa. Piye kok? Nun? Piye? Ane ki sing di sandra wau malah melayu eh. Sopo? Durna. Laku ngoyak kowe dilarak karo Pak Dikartomarmo. Durna ora ana sing jaga. Mula Durna melayu. Nek kudu kecekel kudu ditakoni teng pundi bapak kula. Nek ora iso kecekel ngrekoso. Are takon sapa meneh ora takon Begawan Durna. Terus karemu, sampean ku tanggung jawab iso nyekel Begawan Durna. Tak cekeli. Kowe ngoyak saka kene aku tak ambles wi tak metuke saka kono. Siap. Kula niku mung jane mung arep takon karo sampean, mawang sulan. Nenek sampean ora iso wangsulan, sampean kudu lunga saka negara Ngastina. Wis niku mawon titik. Syaraté mung niku mawon. Ora werna-werna. Bagong, aku kuwi ora ngerti tenan ya, Bagong. Kowe iki ya aneh kok takon karo aku, wong nyatane uripe iki dhisik kowe karo Begawan Durna kok dadi kowe takon aku. Ora ana jamal mek ngertos aku kok ngerti karo wong tuamu iki sejatine sapa iki aku ora ngerti. Sampeyan niku dadi pendhita sing ampuh. Ngaten. Mula sampeyan kudu bloko. Aku ora percaya nek sampeyan ora ngerti. Mula sampeyan kudu bloko kalih kula nek sampeyan tetep ngandhake ora ngerti, aku ora trima tenan. Bagong aja, Bagong. Ora iso. Wah, candhala bondo.
lebake pakun jalan pakake macan ejen ora mlayu. Ngopo, Mbak? Bagong, aku minta maaf. Aku njaluk ngapura. Aku ora iso ngandhakke bapakmu, Bagong, aku aja to piloro ya. Cangkemku kleboni walang. Njaluk ngapura ya, Bagong. Piye, Gong? Pon iki sing kudu menghakimi aku. Asli aku wis. Aku mangkel nek carane ngene iki. Saman bloko mboten. Aku ki ora ngerti. Aku ki ora ngerti tenan, Bagong. Wis, nek ora ngerti, titano. Tendangi sirahmu. Sik, Gong, sik, aja ngawur. Iki pendhita lho, Gong. Terus nek pendhita tok kurang ajari tok tendangi sirahmu, aku sing ora trimo. Arep dikaya ngopo iki gurune bapakku. Durna iki tau tate mulang ilmu karo bapakku. Kena kowe nesune aja terus mulasara kaya ngono. Bener Antasena. Matur nuwun ya putu. Aku wis tak lindungi. Meneng wae tak rembuke sing apik-apik, Mbah. Iki lho cah Bambung nek ngerti tata krama. Ora terus apenake dhewe. Terus ra entuk ditutut dijotosi ra entuk. Ora entuk. Kena kowe takon ngoyak kena ning aja nganti nibake tangan. Kowe jane melu ngendi ta kowe? Molak-malik kowe no, Sena. Ora positif kowe. Ora grape nek carane ngono kuwi. Mau ngewangi aku saiki ngewangi Durna. Aku ngewangi Durna iki mergo Durna iki gurune bapakku. Nek kowe arep gendak sik ora karo Bagawan Durna aku ora ngikhlaske. Kena kowe ngoyak nganggo rembug ning aja terus bengok-bengok kaya ngene iki luwe-luwe kowe arep jembarani karo Bapak Durna Yang Durna. Aku ora ngikhlaske. Iya, ketok gedhamu saiki. Ketok lorekmu kowe. Kowe ketoke ngewangi aku nek jatine kowe ngemuli karo Bagawan Durna. Ora masalah. Ora masalah. Kowe ngeman karo mbahmu ora masalah. Ning aku saiki iso nitik. Aten-atene Antasena kaya ngapa? Njaba karo jerone wis beda. Cangkemmu sing apik lho, Gong. Cangkemmu kowe. Lho. Wani karo aku. Meng perkara Durna lho iki. Meng perkara Kumbayana. Kok dadi awak dhewe nganti geger kaya ngene iki. Padahal mau sing ngakon kowe. Ndur Antasena kula kepengin takon teng pundi durunge bapak kula. Ayo tak terkira nek Durna. Takon Durna nek Durna ora kraiso ditakoni ra wangsulan jotosi wong loro. Mau omongane sapa ngono kuwi? Iki tak rekam ning HP lho. Lho. Isih tak rekam ning HP-ku. Aku saiki kowe nutupi karo Bagawan Durna. Wes aku nek kowe jotosi Durna aku ora entuk. Aku arep nekat. Nek kowe nekat saiki wis beda perkarane. Beda perkarane? Ora aku ngewangi kowe, aku ngewangi Bagawan Durna. Mutar kowe, mutar kowe. Arep ngapa kowe? Hm? Pas sepeleke ora. Arep kaya ngene iki akeh wong belani, akeh wong tresna. Mula saiki kowe arep ngapa? Kowe arep bontok karo Bagawan Durna? Kuar ngerincong sekali Bagawan Durna. Ayo, bandanan aku. Konangan putuku Antasena, lebur tumpur tanpa dadi. Wah, ngeleleng iki saiki. Wah, suarane terus kaya nyewa sound system yo. Bengok-bengok sak penake dhewe. Apa dikira aku wedi, Mbah? Dume sampean diwangi Ndara Antasena, aku wedi karo kowe. Gong, kena kandhane ora? Ora. Lho, ora basa. Ora basa ora apa. Aku wis nekat tenan ya. Mati nang ngene awujute ya. Kaya mbane bali doyak-oyak bang plecet. Wong modar nek kene mbok ya wis. Nek ngono wis ora kena tak kandhani. Ora bakal ora kandhani. Antasena. Nek bakal ora kena dikandhani. Pateni wae gunane apa duwe abdi jenenge Bagong. Wo, cangkeme elek ta iki. Cangkeme elek iki pendhita kaya ngene iki. Wah, lambene jan senengane nglincipi cara mbapak. Nglincipi perkara. Wis saiki kowe kelaren ora? Ora. Ning aja ngantemi Bagawan Durna, tetep tak jotosi. Nek kowe arep jotosi Bagawan Durna, mungsuhe aku. Aku ora wedi karo sapa-sapa. Nek wis kaya ngene iki aku wis nekat tenan. Nek ngono kowe wani tenan karo Antasena, sing tak wedeni apamu? Iki mergane. Ayo, banggal tayoni negare ngati. Wah! Ha!
Wong gak rapal sandiwara. Modar we. Tonjo nganti melengkung melengkung melengkung. De pasir. Pripun Kakang Durna? Lha kula manggo tang. Kula manggo tang. Buaya tugel. Waduh. Waduh tenan niki. Mesti di gift. Napa? Di gift. Di gift. Gift. Gift gak ya gelem gak kula. Mana wela eneng sing ewangi. Wela tak go wong layu ketiwanan. Kok ngerti sandiwara aku, Gong? Lho, pemain ketoprak. Aku wis paham sampean kedap-kedip mripate. Lho wis oke. Ngejak Brahman iki. Kok Durna kok ya ora sadar. Dek gleleng banget. Barang sampean iki mergane pati kuwi ya cancut taliwondo jebul tepat. Lek ku ngantem sajae keseron, Gong. Antem goncengel terus ndungkluk. Terus tiba ning lemah. Cacat ora ya? Cacat sing wis pirat-pirat kok wae. Nek kula ora pasti parah wong kula nggon bathuk. Bathuke atos kok. Iya. Terus iki karepmu piye? Terus niki pripun? Kula durung mudi. Jelas Durna ora ngerti. Janjane aku arep ngenehi dalan karo kowe ning aku wedi, Gong. Wedi masalahe? Nek aku katut-katut mengko aku nampa duka, luwe-luwe aku bakal dipidana. Sebabe? Sebab mung ana siji sing ngerti, kudune ngerti mung ana siji. Sapa? Dewa. Dewa? Heeh. Papane ning kayangan. Kowe munggah ning kayangan Suralaya. Lho, apa isih ana kereta? Lho. Nek jurusan Surabaya iki sendak mau jam 6. Suralaya basa Wah, wow, Suralaya to? Heeh. Krungu Surabaya. Suralaya, Suralaya. Terus matura Bathara Guru, bapakmu sapa? Nek Bathara Guru ora ngerti, tak bubarke murite. Lho. Murite sapa? Murite Bathara Guru. Bathara Guru kuwi guru sekolahan kuwi kudu ning Bathara Guru. Halo, tak ketemu e. Tangane papat. Wah. Nek kosokan suwe kuwi. Lho. Kok suwe? Keleke papat teh. Sung. Kelek loro wis suwene ora jama-jama kok keleke papat. Kuwi kayangan ono kene takon, Pukulun, kula nyuwun pirsa bapak kula sinten? Nek bener guru ora ngerti? Amuk. Kok seneng banget nek ngajani aku elek kowe. Lah arep ngopo nek ora ngerti arep ngopo? Nek aku modar seneng. Iki mung titah e. Dewa kuwi wong sing nguasani kayangane. Titah kaya aku nek nyawang karo kowe iki titah sing kena lara lubeting pati. Maksude? Iso lara ning ora iso tekaning pati. Wah, malah rekoso lho kowe. Nek upama lara nganti lara banget aduh, monggo ra mudar-mudar malah kesiksa lho. Mbok kata-kata kuwi dilangi wae. Ora kena lara, ora kena pati, ngono malah penak. Kowe titah sing ora kena lara, ora kena pati. Nah, munggah ning kayangan. Orang ana sing iso ngalahke kowe, yakin aku sumpah. Mun nek nganti kula kalah cemplungke kawah condor di muka, tak susul. Wah, emeng bluk iki mingan. Iki meng kata-kata kosong iki mingan. Iki nek carane majalah ming pawartosane kasunyatan iki. Engko aku nyusul, nek kira-kira kowe sing menang aku tak ning dunya wae, engko ndak dikira aku sing aja-aja karo kowe. Ngoten iki? Iya. Oke, ora masalah. Terus kayangan niku liliwat ngapur. Wah niku tiketé larang.
mabur piye carane kuwi anake Semar. Nek nganti ora iso mabur percuma. Alah dene kuwi anake Semar, anak angkate Semar, anu golek karo bapakmu sing tenanan ming mabur kok ora iso. Oke. Mang tonton, Den. Wadake. Are ngopo kowe? Matek aji. Tekan kayangan. Ya muga-muga ora temangsang. Mabur kok temangsang. Ora nganggo kendali nak mabur. Wah, mripate merem-merem. Meneng ta iki lagi ndonga e. Mah diloke ora wis meneng. Ciripit gula batu kejep. Jiwa langkaji koko belu dem-dem. Cing ciripit gula batu kejepit. Jiwa langkaji koko belu dem-dem. Cing ciripit gula batu kejepit. Jiwa langkaji koko gelu dem-dem. Cing ciripit gula batu kejepit. Jiwa langkaji koko belu dem-dem. Cing ciripit gula batu kejepit. Jiwa langkaji koko belu dem-dem. Misroh ta? Wis munggah e. Nelemu nganggo aji-aji kaya ngono kuwi tekan kayangan sesuk malam Minggu. Bus ngono. Ora duwe. Neng. Madhep rono. Neng ya, Kang. Nggih. Tak suwun terus sing gawe jagat. Tak tendang bokomu saka kene. Ojo pati-pati tiba nek ora tiba kayangan. Siap. Wis siap kula. Yo, ngati-ati yo. Oh, wis. Astu nomo sidam karing bawono langgeng Kakang Narada Kakang Resi Kanika Putra ah perkencang warudayong pak pak pong bu bolong kali cedhi sapa sing gawe punapa iki Kakang rumaos bingung raos sing manahipun ingkang rayipun Manik Maya ingkang sekawit kamuntran kayangan katingal ayom ayem tentrem nanging dumadakan wonten hawa panas ingkang sumundhul wonten ing ngawiyat Kakang Narada menika saking dayanipun menapa ah nuwun pamunten di menika mujudaken satunggiling pandangan menapa panodi tumapipun ngroko ing sithik pangadaludal sabab paduka menika dewaning para dewa nalindraning para jawata mesti kemawon mboten badhe kekilapan dhateng mbapakmu si Entitah nanging sabab menapa dene paduka dadak dangu dhateng roko ing sithik pangudaludal Adi Pramesti Kakang Narada punapi ngibaratipun kula menika ingkang damel cangkriman Kakang Narada ingkang kedah batang cangkriman mboten wonten jamak limrahipun ngatasipun kula menika ingkang damel cangkriman Kakang Narada mboten purun nanyang krim nanging kula ingkang ambatang cangkriman menika naminipun mboten nilok Kakang alah dalah Ah nggih nggih. Menawi kula mekaten kula namung badhe munjatung sang paduka di Pramesti Bathara Guru. Sejatosipun kayangan menika mboten wonten lemah sangar kayu aeng pandhita Malik Tingal menawa dene wujuding satriya ingkang seleh kasatriyanipun tuwin Ambrahmana menika babar pisan mboten. Namung mugi antasna ing kawuningal. Bile jagat geger menika dipun sababaken namung tingkah lampahipun Titah Pujangkara ing mboten gadhahi derajat duwe mboten badai kaluhuran wonten ing arsa paduka di Pramsi Bathara Guru. Namung titah menika kawula alit nanging nadyan kawula alit kawasa akarya gara-garan ing kayiwangan. Lan mugi dados ing kawuningal menawi Adi Pramesti Bathara Guru menika mangke mboten limpat mboten pinter anggenipun nangungkap dhateng lampaning jagat tartemtu badhe ngembet utawi dabe malembar wonten ing kayiwangan Suralaya mriki lho Di menika ingkang dados kuwatos sing manahipun ing Raka Sidi Pangudaludal Adi Pramesti Bathara Guru dereng ngantos parpesa mimbalan sono kasaro ingkang wantun minggah wonten ing Bale Martiyo Kundha Manik
nenggak macan pun lu rasemar, lu rabagong, nyerpepe, nyerpepe, pindo soto menterang arah karyo kaget, kang samyo mulat. Apa tak? Eh, serah lidak ujaring wong daplok. Inggih menika dititahing yang kula ngaturaken damel goro-goro wonten ing jagat Bagong kakang. Nggih. Mboten nginten babar pisan teko Bagong karya goro-goro ning Kayuwangan. Ing mekaten tumuli katimbal ana menapa wigatosipun Bagong sowan mongko tanpa tinimbalan. Ponokawan Bagong. Padha rarjo sak prapta kita ponokawan. Wong ilaheng. Gus. Aga kita nganggo sebutan dewa iki piye? Karang kula pun mapan wonten ing kayangan menika kedah saged genepi dateng tata krama. Ah, lha ning ora kena titake ora kena nganggo hong ilaheng. Awi kena iku bacut ya kulun. Ya wis teruske. Awi kena mangastu manana masarsidam. Pukulun Bagong, kula ngaturaken sembah sungkem pangabektinipun ing ngabdipun ponokawan Bagong pukulun. Iya, Bagong. Pukulun, ana apa? Menawi pukulun Bathara Guru astanipun sekawan menika ngripun pados kaos wonten pundi pukulun? Rak tenan ta. Iki senengane apa-apa keditakokke kok. Asal usule wong pinter ki mergo ora isin tetakon. Angge ta pukulun? Cobi niku nak tuku kaos menungsa lumrah, mongko tangane papat. Napa bolongan siji dinggoni wong loro? Napa mboten sesak? Ajrah, Bagong, wonten dawuh Pukulun, ulun boyanate ngagem kaos. Mangkaten Pukulun. Iya. Oh nggih. Kok astanipun ingkang kalih sedhakep Pukulun? Menapa sampun mati rasa? Bagong, wonten dawuh. Ulun ki sang Hyang Jagat Girinata, sang Manikmaya. Ulun ki kami tuaning Kayuwangan. Kula sampun pirsa Pukulun. Pukulun langgripun ngunjuk benjang menapa menika kok ngedhep teko wonten mriki. Tak duduk gundulmu lho nggih. Iki dewa e. Pukulun sinten sampean? Ulun Bathara Antarada. Wo, sing sok perkencang-perkencang waru-waru dayang. Dayang nang pinggir kali ngoten nika. Iya, iya, ora diyani ndak malah tekan ndi-ndi. Weh lah, aku nang kene ketemu dewa-dewa. Ingkang wonten wingking panjenengan? Ulun Bathara Indra. Weh lah. Bintang televisi. Bintang televisi iki sapa, Bathara Indra? Dono Kasino Indra. Wis ora ana sing kari Indra tok. Lah nggih mulane Dono Kasino ora melu sowan mergo wis ora ana. Sing ana Indra tok. Bagong, wonten dawuh Pukulan? Pukulun. Pukulun. Apa wigatine dene kita suwan ning Abiyantara ulun? Pukulun. Pukulun menika satunggiling jawata ingkang mboten ngertos rasa belas kasihan. Apa meneh iki? Apa meneh iki? Bocah kok apa-apa dilokke ta iki? Kena ngapa kita matur kaya mengkono? Pukulun mesakaken sapi kok didak-idak. Wi lembu andine titianing Sang Hyang Jagat Girinata, sapi didak-idak. Kula bae Pukulun. Mengki kula sik ngaritke. Bagong kita aja edan. Bola bae nek bocah ndugal kewarisan. Nggih Pukulun, apa wigatine? Sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti kanjo wonten ngarsa paduka Pukulun Sang Hyang Jagat Dunia Jagat Giri Pratingkah. Nyun ngapunten mboten apal Pukulun. Jagat Giri Pratingkah. Ulun tompo pengestulun tampanono. Kula pun dinggo jemat paripe. Mugian atas no. Engkau anu. Nopo katentreman yang mana kula Pukulun? Iya Bagong. Dini dukap. Ing ngongkol loro. Pukulun. Panjenengan menika sesembahanipun para titah. Wontening ingkang gesang wontening. Madya Pada. Sedaya para titah menyembah. Lan paduka Pukulun. Mboten wonten ingkang mboten nyembah lan panjenengan. Mula panjenengan menika satunggiling dewa ingkang mangertos dhateng mobah mosi ing titah. Pukulun. Berarti sampean sok ngertos nek kula dongkal bojo kula. Mboya Bagong. Nun, mboya. Mbois kok mboya.
Boya iki ora. Wah, wow, ya ora ngerti kok. Tak kira nek boys. Engeng ngongkot 3. Sejatosipun manah kula menika menangis pun. Ati kula menika nangis. Sebab menapa? Kula menika mboten nate tepung kalian tiang sepuh kula. Eh, Bagong, apa? Wis basa wonten dawuh. Kita ini biar kau dadak nangis hati kita. Wong wis ditutup pengen kita kuwi anake Semar. Bohong. Kamu tukang bohong. Malah nyanyi barang. Kita kuwi anake Semar. Dudu. Semar ki meng bapak angkat. Angkat junjung. Semar ki bapakku Pupon. Ngoten. Dadi asline kula niku anaknya Bagong urip ana ngalam Padang mesti ana sing anak-anake. Ra mungkin menungso kok mlethek saka watu. Ra mungkin. Ra mungkin kula kok tiba-tiba wonten jluk langsung teng rumah bersalin tanpa ana simbok. Ra mungkin kula niku diciptake saking tumindake bapak kali simbok. Mula kula ajeng takon bapak kula sejatosipun menika sinten Bu Kulun? Bagong dalem ulun critani. Waduh suwe iki. Mbuya. Ulun tak crito kelawan jeneng kita. Kita kuwi sayekti Mbuya dianak-anakake. Sabab ngerti yo. Kita kuwi asale saka ayang-ayangane Kakang Ismaya. Nalika semono jeneng kita kuwi dudu Bagong nanging Gombak. Ombak. Gombak, ombak dengkulmu kuwi ora. Satemene kita kuwi tuwa dhewe tinimbang Petruk karo Garing. Nanging gandeng kabeh mau pinesti kita tumuli dadi nom sing dituwake Garing karo Petruk. Ning sejatine kita kuwi asali saka ayang-ayangane Semar. Mula yen to kita goleki kelawan wong atuwa kita ora bakal ana. Ngono Bagong critane. Kok kaya mung dapusi ta ya? Ora mungkin wong kok digawe saka ayang-ayangane Semar atene. Ayang-ayangku dhewe tak gawe wong wedok ayu. Terus tak pek dhewe. Sampeyan ampun ngaya rawa. Ampun ngaya ora. Ampun gawe cerita sing ora nyata. Niki kula wis tekan sirah lho emosi kula. Kula bar ngamuk teng Ngastina. Durna bar tak palu sirah. Niki kula munggah teng kayangan wigatine nyuwun priksa kali sinuwun pukulan Bathara Guru. Bapak kula sapa? Kula omong nek ming wangsulane Bagong kuwi dumadi saka ayang-ayangane Semar. Kita kuwi ora dianakake lan kita kuwi ora dikandhut dening sewijining wong wadon. Emakku padhake cah cilik. Emakku kudu ana. Ora mungkin bapakku ora ana. Bagong kita kuwi aja ngeyel wong pikulun maneh kaya wis mata wis ngendika apa anane. Kowe meneng wae mbare tak jengking lho kowe. Meneng wae. Sing dadi ratu ning dewa sapa? Iwang pikulun Bathara Guru. Ha wis. Dapukmu apa? Ulun kami tuwa. Kami tuwa nek ora ana genduran meneng wae. Kami tuwa kok rewel. Bukulun. Iya. Kula nyuwun mriksa, Bukulun. Bukulun kedah paningi dawuh, sinten bapak kula? Ulun wis matur apa anane? Ulun ora percaya. Ulun sapa? Ulun iki. Nameng cerita kula dadi ayang-ayang ora percaya, yakin sumpah ora percaya. Kula moh nek nang diawon sing diwangsuli kaya ngono. Yen kita ora percaya kita moh kita arep apa? Tantri maneh Bagong. Ora mung jagat sing kula obrak-abrik. Kula ora iso nduduke bapak kula sejatine aja takon dosa. Klimpangke saka sira kanca warung sinau. Cah kentir. Caedan. Rada pedo.
Kira-kira aku kurang ajar tadi. Kita ini karena piye, Bathara Guru kok tok getak nganti melayu. Kowe melayu ora we. Kira melayu ditenono we tak nggo dolanan asli. Tak ilangin tupe, tak nggo hibur-hiburan. Padake tawon ora. Sampai naik dhewe, kowe mulung ana. Bathara Raja sampean ngerti ora bapak kula sapa? Ulun ora ngerti. Ah, padha wae. Plotot peteng wis. Sampai naik dhewe ora. Sampean kami tuane kayangan. Ora ngerti bapakku. Ngapa mbegogok nang kene? Hah? Pak uleng-uleng modar teneng aku. Bagong, wong kang kaya kowe padha karo wani marang kadewatan. Iki putrane Bathara Guring ngongko catur Bathara Indra. Ingeng bakal mbunduh lawan kowe. Yen perlu tak lebokke ana ing kawah Candra Dimuka. Kowe sing tak lebokke nang lemari es. Dewa. Gleleng tenan Bagong bengi iki. Dewae kalah e karo aku. Bathara Guru tak getak langsung mlayu saka Sela Kandha Waru Binangun. Bathara Antrada ndelik Indra numpak mobil jeep. Langsung lunga. Apamu kapan? Kayangan sepi banget iki. Piye iki? Ora ana wong ping. Tak mlebu ning karang kawidodaren iki, Pak ya. Kesempatan iki. Kayane iki mesti widodari lagi adus. Arep menek uwit jambu dipo nirmala, nginguk widodari. Jare widodari iki ayu-ayu. Ning aja ah, ngundhak malah ora ketemu karo bapak, aku makokean dosa. Ndung goleki bapak ora ketemu malah niatku malah elek nginjen para widodari-widodari. Tak oyake Bathara Guru. Kowe iku nek ora takon sapa menang paling dhuwur ya meng Bathara Guru kok. Lho guru. Iki murid es mlumpo. Kowe arep mulang ora? Malah mlayu-mlayu. Hei. Omar Bakri. Jan wis nek ora ngono Bathara Guru ayo aku ki takon tenan ora sampe nawus dhewe. Koko Prabu wonten timbalan Yayi. Sewu-sewu kalampatanipun ingkang rayi tadah wadono. Dene sawetawis paduka Kanjeng Koko Prabu kepareng lenggah wonten ing Praja Ngamarta nanging dereng nampi dhateng aturipun ingkang rayi Ngamarta. Ih, mboten dados menapa Yayi mbok menawi wonten bab ingkang kapenggalih dening paduka Yayi Prabu saengga jengandika supe anggen paduka sampun kemareng lenggah dampar negari Ngamarta. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Kresna kakangku aku ngaturake basaku. Ya Dimas Werku durung tatompo. Pangestunipun Kakang Tampanana, Koko Prabu, kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Arjuna tatompo. Pangestunipun Kakang Tampanana Janaka. Kula pun dinggo jiman paripih dayanana ing kasantosan. Kula ngaturaken bekti nggih, Den. Ya Kakang Semar tatompo. Pangestuku Tampanana Kakang. Kula tampi ndadosaken jimat. Ora kaya adat sabening Kakang Nayantaka. Katon cawus guwayamu, rengu pasuryaning Kakang Semar. Ana wigati apa Kakang Nayantaka? Ah. Kula nyuwun pangapunten.
Estoni pun badhe wonten atur ing kula unjukaken somaduka Sang Nata. Kakang Semar Darpi atur apa? Mugi ndadosna ing kawuningan. Mbok menawi menika sanes bab ingkang wigati tumraping pepundhen kula Pandhawa. Nanging wigati tumraping Semar. Lire kepiye dene Kakang Nayantaka paring dawuh ing mengkono? Den. Anak kula Bagong nilar griyanipun. Mongko niki wau mboten tumut gara-gara. Namung anak kula Petruk kalih Gareng. Kula wis takon sanak kadang tangga tepalih ewadene jarine mboten wonten ingkang ngerti wonten pundi papan dunungipun anak kula Bagong. Nggeming namung aturune ngke mawon mbok menawi sakwanci-wanci anak kula dipun kersakaken utawi badhe dipun dawuhi menapa kemawon. Sak menika nembe mboten wonten tekesipun mboten derek sowan wonten negari Ngamarta Ndara. Miat langening kalanggiwan aklar pandan moncar ong tinonler kekonang sumsara tetan padeng kasoran pacaring purnama ing gegono dasari mangsa katiga ing dereng ngantos parepa sami mbal wacana kasaru rawing sang Hyang Pikulun Bathara Guru ingkang tumiyup saking dirgantara karya kagiyat sangganing para Pandhawa lang lang ing dia mangu mangu mangungkong kanduan kuning lekas lukita linuting kidung kadung katereng hamomong memangun manah rahayu ing kukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk yaya punta dewa luntumpa kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk yaya kresna luntumpa guru hakeku aku ngaturke sembah warku doro luntumpa Kukulun lu ngaturaken sembah. Iya ya Arjuna Luntumpa. Guru kowe do slamet to. Pangestunipun Kakang Ismaya wilujeng. Wonten menapa Pukulun dene sumengko tindak paduka ewang adi Pukulun. Menawi kepareng kawedhar dhateng ing wayahipun Puntadewa kepareng kula cemadung dawuh. Puntadewa. Yektine prapta ulunana ing negara Ngamarta sayekti mung bakal paring pangandikan kelawan para Pandhawa. Utamane kelawan panjenenganipun Kakang Ismaya. Lah kok kaya wigati banget ngopo guru? Mugi ndadosna ing kawuningan. Menapa Kakang Semar mboten rumaos kecalan dhateng ingkang putra? Iki mau aku lagi wae matur nek Bagong pancen lunga saka bali wis mane lunga saka omahe. Mugi ndadosna ing kawuningan Kakang Semar. Kakang Badranaya Kakang Ismaya. Bagong sak mangke dados parang muka wonten ing kayiwangan piyambakipun amutah dhateng ingkang abdi utawi ingkang rayipun Bathara Guru nyuwun priksa dhateng tiyang sepuhipun monggo nyatanipun sampun kula paringi priksa ewadene Bagong mboten pitados malah sak mangke muta-muta dhateng kula ngoyak-oyak dhateng kula Kakang Semar pancen menungsa ra tatanan gawe wirang
Unta Dewa wonten timbalan ing ngadhau. Mengkono mungguh kang dadi pangandika ulun lawan sira kulub mboten mungkin mungulun. Ana menyen. Lah kok teko Bagong malah samangke dados geger wonten ing Kayuwangan. Ngantos paduka wong adi pukulun kepelajar saking Kayuwangan. Kresna ulun jaluk turung endakno kamur kaning Bagong aja gawe isi ning Kayuwangan. Mongso borongun kita murba waso kelawan pono kawan Bagong nong istakan dawa kula nyuwun pamit pukulun keparang lenggah langrumin wonten negari Ngamarta. Iya Naryana ulun kang bakal lenggah sawetara ning negari Ngamarta Kresna. Gunjang gancing langit kelap-lapaton lir kincang ing risang mawe gandrung usai jaga Dewa Batara ya jagat mangestungkur. Eh lah wis tak bedhek to pukulan Bathara Guru mesti medune nang Ngamarta. Ha wis baul iki nang nganti ketemu karo pepundhen-pepundhenku Pandhawa mesti aku didukani mergo aku wis wani gawe geger kayangan Suralaya. Wis kalah cacak menang cacak. Ngibarate kaya nyemplung kali wis tekan tengah mengkari golek watu tumuli ndodok. Ya. Maju terus. Mundur ya terus. Sapa sing kira-kira meparangi karepku nggonku takon karo Iwang Pikulan maneh maya. Ora mawas pepundhen ora mawas sapa-sapa. Rawe-rawe rantas, marang-marang bakal rak putus. Gunjangan sing langit kelap-lapaton lir kincang ing risang mawe gandrung Bagong dalem bojo kaya ngono patrapmu kowe iki wis tuwa Bagong anggo wis tuwa semene bocah nek ngentek-entekke kempongan mulo kowe manut to karo aku pripun apa king dingentikake Wang Pikulan Manikmaya mau sanyata bener Bagong aja nganti gawe wiranging pepundhenmu Pandhawa pakarti ngemeng kaya mengkono mau. Bakal ngorek-orek marang bendaramu. Ngorek-orek pasuryaning Pandhawa. Pandhawa melu isin kelawan tingkah polahmu Bagong. Terus ayo kowe nyuwun ngapura karo Wang Pikulan Manikmaya. Kepiye? Kula urung ketemu karo babe. Babe sapa, Bapak? Sing mijekke kula. Mula kula gugah ning kayangan niku ben kula ngerti sapa to jane Sudarmane Bagong. Yen ngono apa kowe wis ora nggugu karo omongane Janaka? Mboten perkara kula ora nggugu. Sampeyan ampun tumut-tumut perkara niki to, Den. Nek sampeyan melu-melu perkara niki mengke kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Napa sampeyan ora isin diwaneni karo Bagong? Bagong. Yen pancen wis ora kena tak kandhani. Beda apa aku duwe batur kaya kowe. Aku mentolo karo kowe. Wes mati dreng. Aku kowe. Ujus. Ki pemainnya bal-balan. Main bal-balan dasmu. Apa-apa ditendang, apa-apa ditendang. Kena kandhani ora kowe. Hah? Kena kandhani ora. Kula
gelem dikandani nek wonten Bathara Guru ngendikake bapakku iki omahe kene isih urip apa wis mati. Nek ora ana sing ngandake kula ngamuk sak ngamuk-ngamuke. Ora nyawang Pandhawa, ora nyawang sapa-sapa. Tamo kabeh. Wah. Betar. Mumet e. Wis mandek barang kok isih begijikan. Prabu Kresna. Iya, dasar para nyata. Ora Bagong mbok kowe iki eling. Kula ora redeng lali kok. Lho, nek ora lali mestine kowe ngerti tata krama. Kula ngertos. Nek sebabe apa kowe dadi tingkah laku sing kaya ngono? Wong iki nek kekarepane ora kasembadan, tingkah lakune sak karepe dhewe. Lho. Werkudara Janaka nganti mundur gila karo kowe. Gila wae. Kula perange ngawur. Sak karepku nendangi sak penake dhewe. Tak dilati pupune. Sapa Werkudara gila merinding kabeh wae. Janaka kok candak tangane jempole ya cokot. Us. Perangmu ngawur. Ya men, sing penting menang. Lah saiki enenge aku apa karo mungsuh aku? Welo. Kresna sinayeng manggelung mintunaken. Mintana kenti wikramaniro orang guyu aku orang guyu lah sapa sing orang guyu karo kelakuanmu kaya ngono kuwi lho kowe iki nganggo training ora krasa nggo lakang suwek bareng mula kok tanggo mlayu kok suarane tuk-tuk-tuk-tuk ben are suwek kabeh mbok ben. Ora ana gara seneng aliku nek nganti ora ketemu karo bapakku. Wani karo aku. Sing tak wedeni apamu? Wani tenan. Wani tenan mati dereng aku e. Mesthi ngono. Kresna iki nek perang mesti ngono kuwi. Wani karo aku. Wani tenan. Mati dereng aku. Lunga. Cah jiri. Asline jiri ae. Kena aku ora tetep maju terus golek Bathara Guru ora entuk keterangan sing gumathok. Sapa sing arep peparangi karepe Bagong? Ketemu duku e. Kowe ngopo? Mel. Aku tak takon karo kowe, Mel. Ora du anakmu to? Anakku ragil. Bohong. Kamu tukang bohong. Ngapusi kowe. Kowe wong tuwa ning lambene elek kok. Ngapusi aku du anakmu. Petro gareng kae ya du anakmu, kae anak angkat. Aku ya anak angkat. Lah, terus kowe ngopo kok ngamuk nang kayangan? Goleki bapak. Bapakku sing sak tenane. Bapakmu ki asline tukang becak. Ditinggal ning kidul stasiun Tugu. Terus tak temu. Wah, tapok ngiwonengen lho, Mir. Wong tuwa ora tatanan kowe. Oh aku kudu golek bapakku. Lah ora ketemu karo bapakku, Bathara Guru ora wangun dadi nalendraning para dewa. Kowe wani karo aku? Sing tak wedeni apamu? Ben ke sumo iki, Pak. Lemu mungsuh, lemu iki. Sepatane modar. Sepatane ngrekoso uripmu. Ora usah tor sepatane aku ki biyen wis ngrekoso uripe. Aku wis ketulo-tulo. Ayo, tak duduke apa ora? Ora tak duduke tak amuk tenan.
asli aku ora goro. Ora duduke titenono. Aku sing ora nrimake. Eh, Gong, kowe iki kowe bocah kok arep wani karo wae ora iso. Wong ae luwes. Mati jenengmu kowe. Kaya ora sebaene. Kaya wis lali Purwodusina pancen yo niate tenan. Gone kepengin ngerti karo wong tuane, wah. Ya wis, iki nek ora tak aturke wong pikulun padha wenang ora rampung-rampung. Biar aku kok ngejak cah cilik. Kulon kulon sing nyunaken pangapunten. Lha ini ngapa kowe? Engko setengah 6 matangi adus terus nata jadwal sekolah. Lha ini kok kelitian. Bagong. Bagong. Malah neranya. Lek apa piye? Apa siwa? Kowe ngerti iki sapa iki? Sapa ya? Pukulun Sang Hyang Wenang. Hah? Pukulun Sang Hyang Wenang. Aduh, Pukulun! Kula nyuwun pangapunten, Pukulun. Pukulun Bagong, sirahmu kok teng plenyi borok Pukulun. Oh dilapke cangkem Pukulun. Iya apa to kang dadi kegayuanmu Panakawan? Kula kepengen ngerti wong tua kula Pukulun. Bathara Guru Manikmaya wis sak jarwa kelawan jeneng kita. Nanging kula mboten pitados. Mila kula kepengin sanget astunipun pinanggih kalian Paduka Pukulun. Supados Pukulun paring palidamar dhateng kula Pukulun. Bapak kula sejatinipun sinten Pukulun? Bapak angkat kita kuwi Semar. Nggih kula percaya. Ngene ulun critani. Pripun Pukulun? Sawijining dina ora mundur nggon kita tenguk. Nggih, Pukulun. Abab kita ambune ora. Heh, wong mambu kok malah disubal-ubal. Nalika Semar mudhun ana ing jagat, Semar durung darbi ruwang. Tumuli Semar sowan maneh marang Kayuwangen. Nalika semono pancen ingkang nampa dudu kok Manikmaya nanging wong atuaning Semar ya kuwi eyang kita. Eyang kula? Iya. Sang Hyang Tunggal. Sang Hyang Bathara Tunggal Pukulun. Iya. Nalika semono Semar ingkang wis dadi jalma wantah mula ora aneh yen to jalma mau kedunungan ayang-ayang tegese lelayangan. Layang kangen dudu. Nelayangan menungso nelayangan mau tuh mulai disebdo dining Sang Hyang Tunggal wujute menungso ingkeng gombak gombak kuwi darbi rambut nanging ora tinoto nanging gandeng kita kuwi wonge gecul kumarucul demen bebagongan mula tuh mulai diparingi tenger Bagong. Lan kita ngerti sejatine kita kuwi tuwa dhewe tinimbangane Garing lan Petruk. Nanging Semar ingkang gawe supaya Petruk bar lan Garing mau dadi kadang kita tuwa kita tinemu ragil.
Berarti napa? Berarti iku ya apa? Ateges napa sing dikendhak? Wong pikulun Bathara Guru menika kepara nyata pukulun. Iya nyata, Bagong. Aduh. Wah, wis kula kebacut ngamuk teng kahyangan pukulun. Mula ora aneh lamun kita iso ngasurake para dewa, nanging aja pisan-pisan kita ngraman ana ing kayiwangan. Jalanan kita kuwi kesawapan daya kekuataning Ismaya, merga kita dumati saka ayang-ayanganing Ismaya. Mula kekuatan kita kuwi sak traju, sak bobot kelawan Sang Hyang Ismaya. Dirungokke, Mar. Macem-macem karo aku ak tinju. Gedhe ndase. Dikandani nek digdaya kaya aku. Mekanten Bukulun. Iya, Semar. Dalem Manikmaya timbalana tindak mrene. Sartane kabeh para Pandhawa enggek ngestaken dawuh Bukulun. Apa ceblenge nang? Sapa to? Ceblenge nang kene apa? Kula kok lunga saka omah. Pukulun? Iya piye? Kula nyuwun gungan pareng Pukulun. Pukulun parengake Bagong. Kula nyuwun pejaipun Petro kali gareng Pukulun. Kowe iki ngopo, Gong? Ora ana wong salah kok. Wong nek aku cebleng kok. Kowe iki nek ngerti critane Pukulun Sang Hyang Bathara Wenang, kowe mesti karo aku gila. Aku kedadian suka ayang-ayangane Bapak Semar. Mula kekuatanku sak traju sak bobot karo Bapak Semar. Muni ana. Hah? Sedake. Kah utangmu. Wis. Hah? Wis. Kapokmu kapan? Kita wis marem. Sampun Pukulun, sampun marem sanget Pukulun. Yo, yen wis marem nyuwuna pangapura kalawan Manikmaya. Pukulun Manikmaya, Bagong ana apa? Kula nyuwun pangapunten nggih Pukulun. Yo yo Bagong ora dadi ngopo. Kita ngamuk ana ing kayiwangan ulun paring pangapura. Matur sembah, kula metrek jambu dipunirmana kalih Pukulun. Bakal kita gunake apa? Ajeng kula tandur teng omah. Supaya iso dadi srana daharaning Bagong menika jambu dipunirmala. Kali jambu kluthuk Pukulun. Iya ya Bagong sak karep kita. Wis kanthi kaya mengkono ulun kundur makayangan. Bagong aja gawe geger meneh kita wis marem. Sampun Pukulun, yen kita durung marem ulun medhun meneh. Kita ulun paringi pidana. Mboten Pukulun, sampun cekap semanten kemawon Pukulun. Mboten ajeng macem-macem Pukulun. Lampun kapok temenanan Pukulun. Iya, ulun kundur makayangan bareng lawan Manikmaya. Ayo Bathara Guru, monggo Pukulun kula dherekaken. Iki dong apa ya? Wong edan kowe iki ngopo to Bagong? Lah kok dadi angkartimu kaya ngono kuwi ngopo? Weh, angkarang ya sing jeneng wong gugat. Wo. Lan iki mengko pengen ngerti bapak kula saka jebul asline bapak kula ya niki. Iya. Mung dumadi saka ayang-ayang. Iya, iya. Pun trimo kula. Wis ora masalah. Nganti wit sore gawe geger kok entek-entekane ming. Didongke ngono kok wis. Lah mau ora wis dinaine ngerti karo Bathara Guru kok isih mesti ora trima. Eh, karang sing kula ajam niku Pukulun Sang Hyang Bathara. Tenang. Menang kok tenang. Oh tenang tenan lemu banget kok ora. Kok babi glumbung kaya ngono. Heeh. Iya. Eh.
Mugi-mugi sedaya kali sing sami kala. Kula sampun ngestokaken dawuh. Bagong pun padhang pikire mugi-mugi sesuk ora gawe masalah meleh. Nggih, Pukulun, Pukulun dhumateng. Nggih, Bapak Semar ngestokaken dawuh. Nering sami kala. Iya. Kali nyuwun pangestu nggih, Pak. Piye? Kula wis ajeng purna. Sesuk kula ajeng nyalon meleh. Tak sebdake dadi kowe isih dadi kepercayaning para kawula Bagong. Ngestokaken dawuh Bapak Semar.